ini. Dia kan kono ndero banyu. Endi, Pak? Oh, lompok ini. Iya. Miki. Kebun alpukat. Bukti nyata di lahan Bukit Kapur sesubur ini. Oke, lanjut. Lempok di Pak ya dengan lempok mana? Lenger maneh kamu ning wae. Iki urip ki kembange tak entek kok. Sing sak kari iki aku ora teko asline. Wah anu tak loro iki dari aku ora teko. Nah saiki wis urip nek. Berarti neng urip aku tanpa buah dibuahi, Pak. Bebane wit iki mau Nek gembelen Mas. kembang iki beban Mas. Kembang wong iki bebane iki. Ngono anak ngono Mas. Iya. Sampan anake akeh. Jadi sampean ngoyo mergo golek rumatan Rumatan kuwi. rumatan akeh. Ini tiker iki. Iki iso kene budi iso metu kilonan Pak. Sing akeh ki 8 on. 7 on 8 on. Modele dawa-dawa. Tapi ngetren iki nang Jakarta. Nggih, Tak sambung ngomong jenis iki. teng lokal Kediri ini kan nggih modele ngeten iki, dawa-dawa ngeten iki. Teko terong. Terong. Jane apa kaki ora ketok wohe, tapi nek wis gedhe apik lagi ketok iki ambek meko rendayong wite. Red Vietnam. Lho iki ana 6 lagi iki. Tak iki lho. Bolongi, Pak. Ya tak wis payu lho. Digobu ya kuwi. Wis payu. Nek men iki 6. Nek iki piro wae, Mas? Nek klesreh ngeten iki anu Pak, mboten Iya, resiko untuk ora bosok tapi apa jenenge? Kadang-kadang iki mondok elek apa jenenge rupane kan ora padha kaya gini. sampai klesreh kabeh. Bukan pertama ya, Pak ini mulai rasa. Bandane akih. Asline bandane iki ora apa aja ya kok tenaga ngono iki. Iki pergaweane lho Mas. Sampai ke rumah tuwa wong pira wae biyen. Iya. Nah, soalnya tanamannya akeh to Mas. Sing akeh bandane iki ning terang cangkring mergo matune kan dino mulai pirang wit mergo Ngekei lemah jero iya jero lubange kuwi lho he. Dandang iki potongan iki lho ben untuk kembur. Lemah. Mbah Mardi kae Mbah Wi kae. Mamane Klaten. kumbung mesti kencong jero to ya, Pak. Ora lancang itu. Kuwi langsung Pakai lemah. Pakai padel. Tak ambak padel. Terus carane ngiring padel kuwi tak kei tetong ambek telek titik sing kene kaya mbok ada iki. Iso ngiring nomah. Klesreh. Mas tomat. Tomat lho. ora ndrangan. Oh, rate kok mati ya jos kok. Jane mangan peta gawa rencana iki apa grandul tapi tomat